kesehatan. Amin. Niki sing ndongakne kula ora do Mas. Kaya randang tudun meneh. Datane banci. Wes niki tok mosok. Lah, niki nak sejelas bulur pripun? Khusus Komandan Cucuk Lampa. Nggih. Utawi Disingkat apa, Mbah? Cucuk pripun Jancuk. Komandan Cucuk Lampa. Jancuk. katanipun karo aku dalang Apa Pak Dalang? Apa Pak Dalang? Menawi Komandan Cucuk Komandan Koramil menika dipun singkat menika Dan Ramil. Nah, wonten mriki wontenipun Komandan Cucuk dipun singkat Dan Cucuk. Wis sanes to. Lho, niki syaratnya ora mung dilompe ngono. Panjenengan saking mriko nyuwun pangapunten. Nah mriki Mbah Lurah. Nah. Kowe kok garap balurah pingkuk ki lho ya. Adep mriki. Masa rambut ambung to, Tan? Ya sorry no, 100 sok ambung.